wa kadzalika lan kaya mengkono kusi waduh ya ndiki sampai ilang saking adoh. Gak nemokno kadoan walan adoh dhuwur nomor 3 tekan dhuwur istijlab mawaddatin mawaddati ahadin wa kadzalika ai istijlab mawaddati ahadin narik cek disenengi wong semono kuwi nek sampean kepengin disenengi wong wa kadzalika dungane diantarane ila akhota nalikane ngalap sapa sira min sya'ri ibtoika liyane sanga rambute tepak lho ndure wa kadzalika ida akhota nalikane ngalap sapa sira somaho uzunika ing nok njero kuping nek dicukili ana cukil batu yang narane iki nang njero kuping lho iki apa cukil batu kaya watu tapi dudu watu somaho uzunika ing cukil batune kuping sira alimna kang tengen kuping tengen diudhiki metu cukil batune wa amil tahu fitinen wa amil talan nyampur sirahu ing somaho uzunika fitinen wa qarota ing dalem tin lempung dicampur mbek lempung saithik iku ana ngono tin ana lempung ya ana tin sing makna buah tin mau kene gak ana watini wa zaitun iku buah sing penak dimaknane apa kok delok wa qarota lan maca sira alaihi ing atase somaho udunika sing dicampur karo lempung dipekno diutekno nek nggone kuping sing tengen diwacakno adak watahe dongane iki ping pira ya sabak amarat pitung ambalan waat amta lho iki nek iso ring bojone ring kancane nyampur mangan sira hu ing tin ya kenek sama udah kena tin ya li ayi saksen ketuin dindine wong suwijine ngono tin maknane buah tin wae aja makna lempung ya buah tin nek kene gak ono diganti buah apa ngono campur panganan dipakakno wong sing sampean sir li ayi saksen waduh injaza fa ilaika mau ketarik sama saksi ilaika marang sira bil mahabbah lan cinta asodika kang temen ya tergila-gila nggandoli bokong sampean ngalor ngidul sama gak dicul-culno wa tapi alan manut sapa saksin ka ing sira fima ing dalam barang turi tukang ngarepno sira piye kawin aku wah siap ben siap ndak siap nikah bicarane ngono ya dikane wedok-wedok diteni yo lak penak ta nek sampe di bojo kok bojo sampeyan niku petotok nggo pacar baru nah diutekno kupinge campur buah apa kono lamaku kok dipasangno dimplok aduh moro tergila-gila gara-gara apa sing kuping tengen niku cukil batu. Ini aneh-aneh jangan ini ya. Tapi rahasia aja kondo-kondo ini. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono padha mandur ya rujuke istijlab mawadatin narik cinta nomor 3 kon dhuwur
sampeyan pengen wah dicintai pacar sampean ila akhota nalikane ngalap sira min sya'ri ibtaika sangka rambute kelek loro sira. Itu ana rambuté sitok loro ana. Kowe ku akeh aja putih. Rambut kelek disimpen wae iku. Iku akeh gunane. Saman jabut rambut teko kelek loro sampean. Wa qala mata alfarikalan ketokane kuku-kuku sira. Kuku diketoki lah potongane kuku iku. Wahar talan ngobongo sapa sira ing karo-karone sakra kol itaikalan kala mata rambutnya kelek sira ketokan kukuru saman obong mbyo ngobonge saiki barang saiki ya wa adoftaha ilama in wirdin wa za'faronin wa adoftaha lan ngumpulno sira ha ing sakru ilama iwirti maring banyu lenga wangi lah campuri lenga wangi lenga mawar banyu campuri lenga wangi apa rambute barek lho ulune kelek mau paparan mek ketokan kuku rambute kelek mek ketokan kuku wa za'faron minyak za'faron lenga sing gandane wangi wakatab talan nulis sira campuri mangsi lah kayak hangus kayak nulis di kelawan mak al asma ing asma wingi kok saiki bab iki lho pitu jumlahe kok niku lho kok baris sampai amaratin pitung ambalan sama genulis iku isone genulis kayak mangsi kayak wama saika wamai yastabi insanan wamai yasta wamasista lan ngusapno sira bi ing ma'iwiridin mariku sampean usapno ring pacar sampean sret nek bokonge. Bagaimana insan ada musuh tambah amu kemanut insan kain siro lidani itu wah situ nganut buntut tuan tak usapi ya aku tuh iso gawe ngene iki nah ngene penting mergo iki bab urusan sampean bocah cilik gak le ngaji ngene ya wis mahasiswa iki bilahi yang cilik-cilik sini wa idza arata nalikane ngarepno sapa sira padha maneh jalba hadin yang narik senenge wong dah gampangane kapan sampean kepengin dicintai Pak Rodi nah rojulin ambil ate untuk cawe wedok cintai sapa fakhud mongko ngalapo sira ngalapo sofihata kosdirin ing lempengan timah dilempeng diduduki sampai tipis kaya kertas. Wa fusso minha sahson. Wa fusso minha sahson piyamil ahad waktub ala arbaati. Wa fusso lan minha sahson. Lan gundingo sira ya, gundingo sira minha sanga sofhata kosdir. Sakson yang kaya gambar menungso ditulis ana ndase diguntingi wong tipis gamoh kaya kertas ana sikile ya gak persis ya kira-kira ana sikil lorone ana tangane ana ndase cilik bae gak gede-gede lho wis dadi kaya wong-wongan fi yaumil ahad guntinge nalikane dina ahad sesuk waktu nulis sira lempengan timah mau ditulisi virus yang dalam ndase sofihatu kosdirmo khofihah ya saksone kenek saksone ya ala kata ndase sakson ndase lempengan timahmu saman tulisi liya khoimen gampang
ruqayail. Ya kok sakmene akeh ya. Yo gede malian gak ono gak kamot ya. Apa nulis sakmene akeh. Waktu ala rosi. Gak mungkin gak gedene gak karuan. Cara akal gak mathuki. Wong kok nulis nek ndase lempengan timah mau. Laya khaimin ruqayail mudhibin. Mudhibin madhabin we madhab. Aji punya mbatan ono sira kabeh wa aji nari o sira kabeh kadza ila kadza lho sampeyan akeh. Mengkene mari mengkene. Wala wis ditekno ndase iku. Kadza wa kata diisi dhewe lho. Wa ala sadri nang atase dodo, not sadri nang atase dadane sakson. Not dadane sampean tulisi laya lahwa Jibril marotan saambalan sitoke ajibu wajlibu lan nari sira kabeh kadza ila mahabbat kadza iki cek seneng iko wala ati ngatasi tangane sakson gambar wong mau nok tangane al yumna kang tengen tulisi laya furin sam samail al ahmar abang ajibu nyembatano sira kabeh wajidi bulan nari o sira kabeh kadza ila mahabbati kadza iki supaya seneng iko wa ala yang ngatasi tangane sakson al yusra kang kiwa tulisi laya rusin Mikail burkonen malaikat burkonnya ajibu wajlibu kadza ila mahabbati kadza wala dzuri ngatasi gegere saksen walike ya no gegere tulis laya ruhin sorfaya il samhuris ajibu wajlibu kadza ila mahamareng seneng kadza tulis dhewe wala rijeng ngatasi sikile sakson al yumna kang tengen ngarepi tulisi laya rusin anyail zauba'ah kabeh jenenge khadam ajibu wajlibu kadza ila mahabbati kadza wa ala rijeng ngatai sikile saks al yusra kang kiwa tulisi laya salasin kasfayail maimunin ajibu nari sira kabeh wajlibu kadza ila mahabbati kadza padha manane wis entek watu alik lan gantung sira asasa ing apa ya gambar awak-awakan mau sing saka timah mau tipis pisan sampean gantung saksa ya dhuwur mau gambar timah sing ditulisi fi sabiyati rumahe dalam pange delimo ana kono panggonan delimo ya ana kene angel delimo kene sawu pange sawu ngono ae gak bingung suma khud mau kalapi sok ngalapo sira sab'a kita ing pitu pira-pira potong min athari maca bekase pakaiane wong kang sampean sir wis sampean kudu ndek bekase pakaiane wong sing sampean potong-potong jumlahe 7 waktu menulis sira ala kuli kitotene ya ana soto gedhe ta saben-saben sak potong isman ing asma ma tau kili satae nugasno isman jenenge malaikat dhuwur lan tau kile ya akeh jane ngene malian tau kile ya iku maca padha nek dhuwur mau arane taukil ajibu wajlibu arane taukil nugasno ajibu wajibu kadza iku arane taukil aku njaluk penggaweanmu supaya ngono wajah alan dadekno sira kulakot atin saben-saben potongan siji potongan dipotong dadi pira mau 7 visi rojine dalam lampu jadi den kang anyar lampu biyen ya durung lampu listrik dicumet dikai lengo tetik
kanggo sumbune lampu. Sause iku warus soha haulaka al-ula nahiyatal kiblat. Warus soha lan nata sapa sira nata ha ing dhuwur kabeh mau saiki cah rujuke Sofihah gitu. Haulaka ana kiwa tengen sira al-ula utahe kang kawitan yunahiyatal arah ing kiblat. Wasane ta nomor 2 khalfaka mburi sira. Wasale caka nomor 3 potongane an yaminika ana tengen sira. Warobi'ate nomor 4. Warobi'ah iwa ala syasi ana sisih kiwa sira. Wal khamisah kang 5 nomor 5 kul lijati syarqi arah wetan. Wasati saat nomor 6 lijati luhur be arah kulon. Terakhir wasabi'ate kang nomor 7 potongane iku linahiyati baitil matur mare arah omahe wong kang sampean sir sama supril. Omana wetan deleng wetan sampean. Ingkana lamun ana apa bin apa baitul matlub iku makluman dikawurine omahe roh nek omahe karo sisi maneh. Wa illa lamun ora roh omahe ndi pacarku iku yo gak roh omahe pambai nasima arah kiwa sampeyan. Wal gurbilan arah kulon. Sumatrik mangkong ngobong ose Abu Hurairah ing menyan wis diobong menyan madu menyan narape. Wa aukit ang ngurupno sirat ing lampu sing sumbune teko ngene lha iki cah angel golek bekase pakaiane mereka ya angel setengah mati nek gak iso ya pakaian sak tepak ya gak kira iso sampean iso nyolong pakaiane pacar sampean gak kira iso nek pacare no Jakarta ini udah gampangane gak iso. Maka maca sira al-aziman jimate wingi dungane iku diwaca ya. Ping piye Idawa isya mareping selikur andalan. Final matur sak temrong kang sampean sir pacar sampean bingung atine yang duruna teko sama teko kluyur kuwi nggo sepeda motor. Weng aku teko dik nggo sepeda motor. Wa ingkana senajan ana so matlub fil kuyuti wasalasil. Fil kuyuti ing dalam apa kawan koidun dan bondo kemana wasalasil dan rantai senajan di bondo di rantai juru hukuman teko itu sindiran itu saking nemene sampai nalikane ndungani nekakno pacare lah gampang nih iso nek iso ya angel. Wa ya arota nalikane ngarepmu sapa sira iki at-tafriq ing misahno itu didani nek bojo sampean ndek pacar pisahno carane iki aja kondo-kondo rahasia carane misahno bena jamaati antarane kumpulan alladzina yastamiluna kumpul sapa jamaah alama yang atase barang layar do kang ora ridho sapa Allah Ta'ala termasuk ono kumpulan kemaksiatan carane mbuyarno iki kene biyen gelem meratekno ya zamane kok zaman tahun 70-an ditodong biyen ya zaman iku ndi terus wal idron minal fiski so kenakalan wal idron kemelaratan melaratno binas marang menungso ono kumpulan kenakalan melarat menungso carane mbuyarno makul mongko ngalapo sira sikfatan niatan wa bakhira bi buhuri syari makul sikfatan niatan ing sakofa bimakna apa kene
wa bakhirha bi buhuri syari. Masih maknanya niatan kang mentah, lempengan benda sing mentah. Wa bakhir ngopo ngono sira ha ing sikfah bi buhuri syari kelan obongan kang ala. Apa kono menyan madu waktu nulis sira alaiha ing atase sikfah al musampa ing raja segi pitu. Ditulis makro amaca sira alaiha ing atase sikfah benda mentah mau sing dikenulis makro alaiha ada wata ping selikur malotan waca ping selikur ambalan. Sumat fanukar mendemo sira ha ing sikfah barang sing sampean tulisi sampean pendem. Wa abdirha fi makanihim fi maka fa innam yatfaru wa abdirha lan nyawurno sira ya ing sikfah. Balik mana sikfatan ni genteng mentah ngono kok lali saja genteng sing mentah itu. Ojo gendang sing diobong, sing mentah ditulisi, mau dijur disawur-sawurno. Fi makane ing dalem omahe jamaah. Panggonan jamaah disawur gendang mentah sing wis sampean tulisi donga sama jur. Bagaimana hasilnya? Fa innahu sak temene jamaah. Iku yang tafarraqun buyar, sapa jamaah buyar mulai dhewe-dhewe. Begitulah awal gampangan ini. Maka dari kaya mengkono ya tafarraqun kena ya. Ida akhwatanani kane ngalap sira wala mata alfarika ing ketokane kuku sira, ketokan kuku sampeyan iku lho. Saman alam. Ida akhwata alfarika itu kayak panu tambahane wae ya. Wasyira ibtai kalan ulune kelek loro sira. Ketokane kuku sampean karo ulune kelek sampean itu kawan ulune lanang akeh beg-beg akeh ulune. Wahar kala ngobongo sira ing kolamah. Ketokan kuku sampean ulune kelek sampean obong. Ala kotironin wakan ma'au asma diopong ala kotironin ma'ahu wa kalminu al asma ala syikotin wa korok ta'alaiha dakwah diopong ala kotironin maknanya macam-macam kotironin ya. Tulis ngomuri wa ala sekaten wa katabta dene rosa kok keliru wa katabta lan nulis sapa sira minhu sangka kotironin bolak-balik kotironin maknane apa tak bolak-balik al asma ing asma ala syakfatin yang atase apa separone dadi sawan tulis lempengan apa ta kotir sing paling penak itu separone ditulisi maka rata monco alaya ing atase sakfah mari ditacakno donga iki ada ataing donga sampai amaratin pitung ambalan diwacana dungane iki. Sumata kok kaum kare-kare ngejur sira ing sakfah ing kolamah. Wis dijur ya. Ketokane kuku dicampur karo anu mau dijur warosah talan nyawur-nyawurno sira ing kolamah. Sawur-sawurno fi makane ing dalam omahe
omahe gak ana rujuke. Gak nemu rujuke diunggah nemu gak ana. Iki mundur pas ya. Jamaah ya. Ndur pas ya. Fa inna sak temene jamaah ku ya tafarqun buyar jamaah. Gara-gara sampean sawur-sawuri hubungane ketok kuku sampai ulu kelek sampean. Campur mek cor-coran timah. Mulai tami ora bakal kumpul sawa jamaah. Wis gak kira kumpul maneh iki mbuyarno germo-germo. Tempat-tempat kemaksiatan besok carane kudu iso ngene mau. Gak bakal balik kumpul maneh buyar kaya gandul buyar. Kaya kene biyen petiyen buyar, ukra sitok gak ana kono biyen wah ramene gak bakal. Ba'da dalika sause mengkono ya tafarraqun mari pisah wis gak kira kumpul maneh. Itu ngerahasia aja kabeh ini kanggo rudal kanggo sampean. Jogondo-gondo mundak dadi perkara iya jia dah wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.